Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, Bapak Ibu jamaah salat subuh Masjid Al-Ittihad rahimakumullah. Monggo sareng-sareng donga mugi-mugi sedaya ingkang dipun lampahi mulai salat wiritan ngantos mangkin ngaos dadosaken amal soleh kula jenengan sedaya, dadosaken dipun ngapura dosa kula jenengan sedaya. Mugi-mugi dijagi kali Allah keluarganipun, pun paringi sehat wal afiyah sehingga ada masalah mugi-mugi dipun paringi jalan keluar kali Allah, sehingga ada utang mugi-mugi dipun gampangaken nyaur utangi, sehingga ada penyakit mugi-mugi diangkat penyakite. Insyaallah mangke ngaos pikantuk ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jamaat Ittihad niki Jawa sedaya napa enten sing luar pulau? Kula kadang-kadang lali basa Jawa terus. Nasional nggih Bu nggih. Napa enten sing dugi Inggris mriku? Kula tak ndamel bahasa Inggris iki. Hari ini kita ngaji Ibu-ibu, ada 3 segmen pengajian. Pertama, ngaji tartil. Insyaallah membaca surat Al-Baqarah ayat 22, setunggal ayat mawon. Nomor kali tafsir Al-Quran. Nomor 3 jawab pertanyaan. Niki pertanyaannya kau wadah dinten niki. Enten 1700. Oh, mboten sampai nggih, sedasa pertanyaan. Sampun beto Quran nggih. Surat Al-Baqarah ayat 22, alladzi ja'ala lakumul arda firasya. Kula rumiyin mangkin panjenengan tirakaken. Sak wakaf ditirukan, sak wakaf ditirukan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sareng-sareng. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a. Monggo. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a. Nggih kula jelasaken bacaane niki diterusaken riyen. Enten tandha napa teng mriku, Bu? Sot lam nggih. Sot lam niku artinya al-waslu aula, mandek angsal, mandek angsal, tapi sing apik terus. Berhubung niki pun senior-senior ambekane ngos-ngosan nggih kula mandekaken mawon ngoten. Senior niku tuwek Bu nggih. Terus kula waos. Wa anzala minas samaa'i ma'an fa. Minas samarati rizqan lakum. Monggo. Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Wong sak menten mawon balak-balik nyolong nafas. Kula semerap, Bu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Monggo. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Pun sakniki dibaleni malih bersama-sama dari a'udzubillah. 1 2 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i bihi minats thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Shadaqallahul azim. Niki nek ngaji ngaten ben dina ngoten enak, Bu, cepet lancar sampean nggih. Nah niki rong minggu pisan hari. Kadang kena korbanan prei pisan, nanti sak wulan akhirnya. Baik Bapak Ibu, coba diamati. Sakjane ngaji mulai alladzi niku gak tape api. Berhubung ini melanjutkan ayat sebelumnya boleh. Jadi alladzi illa itu sebenarnya tidak bagus untuk mengawali bacaan. Dan ini mulai ayat 21 ya ayyuhan nas kemarin itu. Nah, ini menjelaskan. Tapi untuk darurat belajar mboten napa-napa. Tiyang belajar niku masih keplecuk mboten dosa. Jadi diniati belajar. Nomor kali mat wajib niku nek saged sing dawa pisan. Niki enten mat wajib kali. Wassama niku paling gedhe 6 harokat, minimal 6 harokat. Minimal niku paling gedhe. Maksimal nggih terserah pokoknya, tapi nggih wajar mawon pun dawa-dawa mungkin wassama gak mari-mari akhirnya. Tibake kram tibake Bu nggih. Terus binaa, binaa niku ai satu alif. Binaa panjangnya satu alif. Sebab harokati fathaten. Nek umpamane binaun napa binain niku mboten nanti a. Bina ngoten nggih. Karena ini fathaten, kalau waqaf dia panjangnya satu alif. Kayak mat tabi'i. Bina a ngoten niku. Kados teng ngene Anisa niku nggih ayat pertama. Ya أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Sing dawa malih niku mat lazim. Jadi ada urut-urutan mat tabi'i, mat jaiz. Mat jaiz niku dawane nggih dawa tapi mboten nemen-nemen niki nenten niku. Mat wajib niki wau. Enten mat lazim. Waladhdallin, nah niku dawa nemen niku. Jadi enten mat tabi'i, mat jaiz, mat wajib, dawa maneh mat la. Napa enten yai mat pelor niku? Nah niku jenenge tangga kula lah. Pun mboten usah dibahas niku nggih. Nah niki segi napa bacaan. Pun kedhik-kedhik mawon. Terus Bapak Ibu untuk akhir wa antum ta'lamun. Niku didawakaken kedhik mboten napa-napa. Jenenge mat arid lis sukun. Khusus sing enten nune wingking niku boleh, nggih. Tapi nek mboten enten ngoten pun didawakaken kaya kul huwallahu ahad, ndek niku ancene. Kul huwallahu ahad nggih dindekaken. Engko dipadakno mriki. Kul huwallahu ahad. Ah iku keliru niku jenenge. Biasanya mat arid lisukun ini untuk mengakhiri ayat supaya lebih indah. Wa antum ta'lamun. Niku nek digoyang titik, nek goyange rada akeh wa antum ta'lamun. Digoyang tambah akeh tambah enak. Sampeyan kula ngomong goyang kok guyu lho, ngaji kok. Wa antum ta'lamun. Nah niku sing gak ada kelebihan vibra, getaran-getaran tengene tenggorokan niku saged diolah niku. Wa antum ta'lamun. Ngoten niku. Nek meksa nggih kalih diobah-obah ngoten. Tapi mboten enak, Bu. Nggih bawaane kaya wong greges ngoten niku modele nggih. Pun satu ayat kita tafsirkan sekarang. Nah, ayat ini kelanjutan ayat sebelumnya, di mana ayat sebelumnya Allah menyebutkan dan memanggil manusia agar menyeru manusia agar menyembah Allah yang telah menciptakan dia, menciptakan manusia dan orang-orang sebelumnya agar mereka bertakwa. Nah, saat ini nyeritakno sifate Allah, Ibu. Tiyang niku biasa ini ero sifate niku tambah cinta. Makanya orang kalau banyak tafakkur tentang sifat Allah itu akan menumbuhkan mahabbah, cinta. Contoh nggih. Hari ini niku kathah lho Bu sing napa kula niki dibenci ngoten niku. Dibenci tanpa alasan. Ibu-ibu misalnya, kula dibenci kali ibu-ibu niku Bu. Polahe tahu kepethuk nang pasar, kula disopo jare melengos. Padahal kula mboten semerap. Kenapa ada orang benci? Karena belum kenal. Kenal itu pun kadang-kadang belum cinta, sekedar kenal. Tapi dengan tahu siapa kamu Zaki ini, wonge ngeten, wonge ngeten. Ternyata gak Mbak, Pak Zaki ku sawangane wong iku sangar tapi atine apik Mbak. Aku ro dhewe karena kenal. Lah ini Allah Ta'ala mencoba memperkenalkan zatnya supados kula jenengan iki kenal, dari kenal muncul mahabbah ngoten lho Bu. Makanya semakin panjenengan ngapalno Asmaul Husna, faham artinya, Ditadaburi itu semakin muncul cinta kepada Allah. Sapa sih Allah Ta'ala? Allah Ta'ala sing dadekno awak dhewe. Sapa sih Allah Ta'ala? Allah Ta'ala itu yang memberikan rizki kepada kita. Sing noto uripe awak dhewe iki Allah. Kata enten istilah, sapa sih sing marasno penyakitku? Allah. Terus semakin kita paham tentang sifat Allah, muncul rasa cinta. Lah, niki Allah menjelaskan tentang sifatnya. Lah, ayat-ayat tentang sifat-sifat Allah yang terkait dengan alam semesta niku disebut dengan ayat kauniyah. Napa, Bu? Kauniyah. Enggak keliru kau dan aku ngoten are. Kauniyah, ayat alam semesta. Mulane biasanya tiang niku nek kadang sering lelungan, rekreasi ngoten lho, Bu. Jenengan rekreasi niku biasanya ningali napa? Sing paling disenengi tiyang napa, Pak, Bu? Siji ningali gunung nggih, gunung leres nggih, berarti teng Malang mriku. Terus ningali napa? Banyu, pantai nggih. Teng pundi pantai, Bu? Kenjeran mriku nggih. Mriku mboten ningali teng Bali mriku, teng Lombok, ya Allah, Lombok niku saderenge gempa niku kula MTQ nasional teng ping kalih, Bu. Enten STQ nasional pernah di Lombok, terus MTQ nasional. Kula nderek mriku. Niku luar biasa nggih. Tiyang nggih Islami. Tapi nggih pantene nggih Masya Allah, nggih luar biasa, Bu. Kula kalih bojo dadi mboten wani ndelok secara langsung, kalau mek ngelirik-ngelirik tok kalih bojo kula gak enak perasaan. Lah, banyak orang yang sering ke gunung, banyak orang yang sering ke laut, tapi pulang tidak tambah iman. Ngoten lho, Bu. Ya badi cerita, badi pegel. Jadi yang membaca itu apa matanya, tapi tidak sampai kepada hatinya. Padahal itu potensi untuk meningkatkan iman kepada Allah. Namanya tafakur nih, Bu. Nah, niki ayat tafakur nih, ayat kauniyah dan ayat tafakur. Napa? Alladzi ja'ala lakumul arda firasa, alladzi, dialah yang, dia siapa? Allah. Ja'ala, menciptakan atau menjadikan, lakum, kepada kalian, al ardo, bumi niki, bumi, Bu, firasya, sebagai alas. Jadi kalau panjenengan niki mancik teng bumi niki lho, Pak, Bu, tapi gak tahu mikir ya. Umpama awak dhewe urip niki gak ono pancikane ya napa, Pak, Bu? Kalau niki eling ceritane Ratu Bulkis, Ratu Balkis. Niku lak disurati kalih Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman niku lak nabi lengkap, Ibu. Ganteng, soge, pinter, rojo, nabi. Pinten kelebihan ya? Kula baleni nggih. Soalnya nggih enten pitakon nggih akhir-akhir pengajian kula takoni sampean. Gak iso jawab kok oleh mulih. Kaya arek SD ya. Ganteng, pinter, soge, rojo, nabi. Masya Allah. Lah, karakter Sulaiman iki ada sekarang niku, Pak. Enten tiyang niku model koyok ngoten niku enten. Engka era mriki enten kula. Duka tiyang dugi napa mboten niki. Wong ganteng, pinter, soge, raja, nabi. Raja niku maksudnya nek zaman sakniki nggih iso nguasai wong liya. Nabi niku napa? Istilah cara sakniki nggih koyok-koyok ulama kan, warasatul anbiya. Lah, nabi niki dilapori kalih namanya Hudhud. Napa Hudhud iku? Manuk. Kalau kadang-kadang ngomong manuk niku kok gak enak ngoten lho. Burung ya padha ae, manuk niki nggih burung. Hudhud niki salah satu pasukan dari Sulaiman. Karena kelebihan yang keenam, Sulaiman itu di samping menguasai alam manusia, dia juga menguasai alam jin dan alam binatang. Allahu Akbar. Enak, Bapak Ibu. Lah, biasanya ben injing niku enten upacara, Bapak Ibu. Dadi enten upacara baris mriku. Niki mriko jin, mriko binatang, mriki menungso jejer. Dan ada inspeksi. Digoleki situk-situk, di absen kali Sulaiman. Loh, endi Hud-hud iki? Gak teko arek iki. ما لي ما أرى الهدهد. ما أرى الهدهد nek tengene mriki. Aku kok gak delok Hudhud. أم كان من الغائبين, atau dia itu orang-orang yang gaib, yang gak datang. Kok absen dino iki? Gak laporan arek iki. Akhirnya ratok mangkel niku Sulaiman. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. Nek teko arek iki tak hukum, tak setrap arek iki. Jawane ngoten, Bu. Ternyata di tengah-tengah itu Hud-hud datang. Loh, teko ndi kon? Ayo, tak hukum saiki. Jare Hud-hud, sabar Pak Sulaiman, sabar. Saya akan memberikan informasi kepada kamu. Kenapa saya telat? Saya tadi itu miber-miber kepethuk kerajaan daerah kono. Namanya kerajaan Sabak. Rojone awayu. Loh, Sulaiman lanang pun normal, Bu, nggih, krungu ayu mak dek ngoten kaya kula. Maksudnya padha lanang ya, sampean ya padha ae, Pak, ngono ae. Sampean senyum-senyum padha. Dan dia punya kerajaan luar biasa. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء. Dia diberikan apa saja. وجدتها وقومها يسجدون للشمس. Aku menemukan dia dan kaumnya menyembah matahari. يسجدون للشمس. Istilahnya Majusi, Bu, yo. Napa agama saat ini, agama napa namanya, nyembah srengenge Sinto. Masa koyo ngono? Nggih. Kerajaane luar biasa, ayu. Watik durung duwe bojo. Madeg maneh, Bu. Maksudnya iku sik perawan apa serondo? Umpama teng mriki ngoten takone ngoten, Bu. Kan ada istilah kau masih gadis atau sudah janda kan, Mansur S kan ngoten. Masya Allah, ya iki kabeh diapalno. Gak Quran tok, gak hadis tok, lagu-lagu ni Mansur S apal kabeh. Eh, mboten nyanyi kula, Bu. Soalnya nyanyi niku hitungane beda. Enten tambahan. Allah. Sik niki cek paham niki, kauniae paham. Akhirnya ya wis, sekarang juga aku akan menulis surat dan kirimkan kepada ratu itu. Surati sederhana langsung ditulis dengan Sulaiman. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Surat ini dari Sulaiman, isinya Bismillahirrahmanirrahim. Ojo sombong, datanglah kepadaku dan masuk Islamlah kamu. Oh, Ratu Balkis itu pasukane wakeh, Pak. Negara adidaya nek dadak disurati Sulaiman kon mlebu Islam. Ngamuk, Pak, nggih nantang perang. Lho, arek iki. Arek wingi nyurati aku. Jare Ratu Balkis. Engko ibu-ibu digoleki kata-kata kula. Arek iki nyurati aku diayati ngono. Gini iki dialog dari ayat yang saya terjemahkan, Ibu. Jenengan mboten bingung nggih. Akhirnya mereka menyiapkan pasukan, Sulaiman diskusi kali anak buah. Terus ya apa enaknya solusi ini? Gampang, Sulaiman, sebelum mereka menyerang kita, bagaimana kalau kita pindahkan istananya ke mrene, dipindahno istananya. Lho, pindah istana ya apa carane? Jin ngomong, aku akan memindahkan. قال الذي عنده apa الجن itu, aku akan memindahkan istana Ratu Balkis di sini, sampean ngadeg longgo wis pindah istana iku, sumbare jin. Tadi ngadeg ngeten, Pak, longgo istana wis pindah, saking cepete. Terus Nabi Sulaiman nggak ada tiang pinter, Pak, jadi ngoten lah, nek ngono carane jin enteng itu biasa itu. Sulaiman ya قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. Saya bisa lebih dari itu, awakmu ketip. Merem, buka, istana sudah datang. Luk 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 ngoten, Pak. Anak buah ini. Ya wis, pindahlah istana itu. Bingung Bilqis pindah istana niku. Akhirnya dia itu tahu kalau Sulaiman orang hebat. Pun niki lo bahas bumi niku lho. Akhirnya Balkis datang ke istana Sulaiman. Karena terbuat dari qawarir, Pak, niki lho, Pak. Tekel ini terbuat dari qawarir. Semerap qawarir jenengan niku? Permata yang indah, yang bening, sehingga seakan-akan istananya itu tidak ada buminya, Bu. Ketok banyu tok. Jadi Bilqis itu mlebu istana itu, lu banyu. Padahal niku keramik saking beninge. Ya mirip-mirip keramiknya Masjid Ittihad kewingin sing di karpetnya digulung niku lho. Bening, gilap. Lu banyu. Akhirnya sampai dia masuk niku, ngapunten, Bu, dicencing, disingkap. Roke niki, Bu. Soalnya wedi teles. Disingkap enten lho. Ayatnya kula mboten ngomong kok iki ayat porno, mboten. Wong ayatnya ngoten unine. Saking ngertine. Saya mengatakan seandainya kita itu tidak punya bumi lak bingung. Jadi seperti tembus di laut, dicencing. Nang ngarepe Sulaiman, lu wong lanang ketok ono pupu dicencing. Masih yo nabi, Bu, lu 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 ngoten. Niku nabi nani yo bapak-bapak mriki ngoten lho. Wis ayu melbu istana dicencing. Katanya Sulaiman, "Oh, jadi cencing. Innahu sarhum mumarradun min qawarir." Itu adalah keramik permata dari qawarir. Wisin, Bu. Wisin. Saking isine sampai ngomong ngeten, "Inni aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin." Aku ngaku kalah. Kamu jauh lebih hebat dari aku, istanamu jauh lebih indah dari aku. Dan sekarang aku ingin masuk Islam. Ini aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Melbu Islam dirabi kalian Sulaiman. Dia menjadi istri yang nomor 300. Oh, kok kaget ngoten. Lho, kula disangkakno gorowan. Sampeyan tinggal tafsir-tafsir niku. Jadi istrinya Nabi Sulaiman niku 300. Bapak nih 100. Daud niku. Daud niku bojone 100, Sulaiman 300. Sing top-tope bojo nggih Ratu Bilqis niku wae. Bapak-bapak mulai kok ame mlaku. Ya apa ya bojo 300. Wis mboten usah, Pak. Wis biasa-biasa mawon. Nggih dinikmati teng griya niku mawon. Wah, niki cerita zaman biyen kok. Syariatnya juga ndak ada sekarang itu, maksimal kan 4. Ngerasakno 300 papat ae. Ambekan Senin Kemis adakno. Pun. Ngeten lho, Pak, Bu, kula cerita niki, lho bayangaken nggih, umpama niki laut kabeh, gak ono bumi ini, banyu kabeh. Salah satu yang membuat kita tenang di atas bumi Allah, napa? Karena ada firosh, ada lemeknya, ngeten niki. Ada lemeknya pun. Wassamaa binaa, dan langit binaan. Bina niku atap. Jadi jenengan ngeten niki, Bu, nggih, ningali langit. Koyok-koyok cedek. Padahal nek cara teori rumiyin, apa yang kita langit itu kan batas pandang maksimal mata kita. Biasanya tiang niku nek enten atape niku biasanya eco, Bu. Umpama nggih niki masjid ini mboten enten ngeten nih. Moro los teng langit. Lah mboten enak sampean nggih. Utawa jenengan damel omah terus gathik genteng. Nun, terus tilem kali bojo sampean. Lho, Pak, kok langit, Pak? Data enten manuk liwat. Jadi ketenangan kita berawal dari mana? Bumi sebagai hamparan. Bisa hidup dengan ideal dan jangan pernah mengatakan bahwa itu memang sudah alam tanpa ada yang mengatur. Boten, Bapak Ibu, tidak ada. Semua ini diatur. Makanya itu bentuk kebesaran dan kekuasaan Allah mengatur alam semesta. Niki baru masalah langit kali bumi. Di Quran banyak sekali, Pak, Bu, tentang gunung, tentang laut, ya, marajal bahraini yaltaqiyan. Bainahuma barzakhul la yabghiyan. Enten tengene laut niku, Bapak Ibu, pembatas niki asin, niki tawa. Enten garis ngeten niki. Sebelah sini asin, sebelah sini tawar. Nate mriko jenengan? Kula nggih dereng ngadakno. Kula coba cerita tentang marajal bahraini yartaqiyan bainahuma barzakhul la yabghiyan. Ngono sih gak percaya wae. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Kula biasa nyeritakno tentang metodologi penghitungan matahari dan bulan. Nek sakniki enten istilah ilmu falak. Kita bisa mengetahui ini jam berapa, ini hari apa, ini bulan apa, karena peredaran matahari dan bulan yang dinamis mulai diciptakan sampai nanti akhir zaman. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim. Matahari itu berjalan pada porosnya secara istiqomah. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim. Demikian juga bulan, dari yang sabit, yang tengah, sampai nang purnama. Terus bulan matahari ini berjalan itu ideal, Bu. Gak uber-uberan, tapi gantian. Antri enak, gak iri-irian. La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Surat napa niku, Bu? Wah, apal kabeh Yasin. Alhamdulillah. Nek diwaca ijen-ijen apale sak ayat tok, Yasin niku tok. Nek krungu-krungu apal. Umpama srengenge bulan niku gak gelem antri, gak gelem gantian, balapan, ya napa, Bu? Nah, ini kena eco. Matahari terbit menunjukkan siang, tenggelam ganti bulan terbit, muncul ganti malam. Jadi malam siang, malam siang, panjenengan saged istirahat kalau sudah malam, saged bekerja kalau sudah siang. Lah, umpama balapan, srengenge bulan ini iri-irian. Pertama srengenge muncul, des, awan, bulan gak terima. Muncul dhisik arek iki, awas men, tak balap kon ya. Gak suwe bulan muncul, des, bengi, awan, bengi, awan, bengi. Ya napa urip kula sampean? Luh awan, luh bengi. Gak sampai 3 dina gendeng kabeh sak kampung nih. Maksud kula ngeten lho. Alam semesta ini diatur sama Allah sedemikian rupa dan mereka bertasbih kepada Allah. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Semua alam semesta bertasbih kepada Allah, akan tetapi kalian tidak paham bagaimana cara mereka bertasbih. Tasbih itu nurut titahnya Allah. Ibu, gara-gara mereka istiqomah taat, maka hidupnya kita ini baik. Makanya wong niku nek koyok srengenge ngoten enak, Bu, wis muncul ya wayahe muncul, mungkin suruk nggih wayahe suruk, enak. Orang itu kalau sudah mengikuti teori matahari bulan, aman. Suami istri itu kalau istiqomah dalam koridornya sesuai dengan aturan Allah, rumah tangga itu pasti aman. Tapi nek salah satu suami atau istri wis keluar dari jalur, pasti hancur alam semesta ini, Bapak Ibu. Nanti matahari itu akan keluar jalur kapan? Ketika biasanya terbit dari timur, tenggelamnya di barat, nanti terbitnya dari barat ke timur, menunjukkan alam semesta ini akan hancur. Salah satu tanda-tanda besar datangnya kiamat, tidak akan terjadi kiamat sampai matahari terbit dari barat. Karena sudah di luar sistem model. Itu namanya ayat-ayat kauniyah. Pun. Wa anzala, dan Allah menurunkan, minas samai, dari langit, ma'an, air. Air yang turun dari langit nek kula jenengan ngomong apa? Air hujan. Dari air hujan itu fa akhraja bih, mengeluarkan, bihi, dengannya, dengan air itu, minas samarat, berbagai macam buah-buahan. Bumi sebagai hamparan dipun paringi banyu dugi langit, jenenge banyu udan. Dari air itu muncul buah-buahan. Ya Allah, ibu-ibu biasanya teng pasar, tapi mulai mboten tambah imane, Bu, padahal ndelok buah-buahan sak warna-warni ini. Napa, oh, Bu? Ningali mripate tapi gak dibarengi tafakur. Atik ribut nyang-nyangan. Nah, iku sing garai gak iso munggah itu. Imane. Sing dodol wis sepuh. Tuwek ngoten, ibu-ibu tuwek ngoten niku. Ate sing dodol niku gedang sak cengket tok. Mbok yo sakno nang ibu iki, mboten, sik dinyang. Pinten, Bu, gedang sak niki? Kalih dasa, Nak. Mboten asal gasal ewu, ah. Lah, ibu niki butuh yatra, wis suwe gak ketinjing, gak sing tuku, akhirnya nggih pun jenengan anu, jenengan beto. Tapi ngeculno gedange niku lho, Bu. Ambek wajahe besengut, gak enak, gak ikhlas. Nggih bener, transaksi secara syariat itu sah. Tapi hatine medongkol. Mari nerima dhuwit. Delokane lemu, medhit wong iki ngono. Padahal sedekah yang terbaik itu sedekah membeli sesuatu loh, Bu. Mesti ini ngeten nek wong mukmin niku, Bu. Pinten niki, Bu, gedange sak cangken niki? Kalih dasa ewu, Nak. Pun kula tumbas 50.000. Lho, kalih dasa, mboten, sisae kula sedekah dateng panjenengan. Wong ngeten niki luar biasa. Insyaallah ngeten niki akhlake tiyang mriki nggih. Masjid Al Ittihad ngeten niki. Barang 20.000 dibayar 50.000. Sing 30 bayar utang sing wingi niku, Bu. Air hujan niku tenggene bahasa Arab enten tiga. Pertama hujan, oh, kalau jelasaken kalau wingi nggih, saderenge nggih, muga-muga seiling. Enten hujan niku namanya rintik-rintik. Hujan rintik-rintik. Namanya ghois, Bu. Ghois nggih. Ghois. Jadi udan ini ku eja ngoten lho, Bu. Lemahnya teles, seger. Terus godhong-godhong nggih teles. Niku rintik-rintik. Nomor kalih enten jenenge mator. Mator niki sedengan. Nggih mboten rintik-rintik, nggih mboten nemen derese. Napa jenenge? Mator. Sing deres nemen niku jenenge soib au kasayyibim minas sama, ayat sebelumnya ini. Lah, biasanya enten donga nek enten udan, dongane Allahumma sayyiban nafi'a. Ya Allah, mudah-mudahan hujan deras ini menjadi manfaat. Manfaatnya apa? Airnya bisa digunakan, hasilnya bisa menumbuhkan tanaman-tanaman, napa buah-buahan, bunga-bunga. Nah, napa kok niki disebutaken samarot? Kok mboten kembang-kembang liyane kan enten, Bapak Ibu. Sebab samarot niku memang sengaja diciptakan oleh Allah dalam rangka kebutuhan manusia. Hari ini, Bapak Ibu, jenengan tanglet Pak Dokter. Makanan yang bermanfaat itu unsurnya dari buah-buahan. Ngaten nggih? Sedaya buah-buahan. Kula nate niku kapan hari wonten acara luar kota, mantuk drop, Bapak Ibu. Mantuk drop kula. Panas tinggi, semacam-macam, lemes. Dugi tilem ngeten iki tangi mboten saged nek mboten didudut kalih bojo kula. Akhirnya kula niki, "Ayo, Mik, terno nang rumah sakit." "Ojo, Bah. Jelas corona sampean ngono," cari bojo kula. Diweden-wedeni ngoten. "Wis ngene ae, sampean duwe dokter sapa, sampean WA njaluk resepe." Akhirnya kula niki anu posting napa voice niku lho, suara Pak Dokter. Kula nggak ada konco dokter haji rumiyin senior, "Saya sekarang mengalami gejala seperti ini, gejala seperti ini, gejala seperti ini." Kula jelentrehaken sedaya. Niki pun sepuh dokter, hampir 70 tahun lebih pun. Akhirnya dijawab kali Pak Dokter. Nyeluk kula Mas Zaki, "Mas Zaki, saya pesan tiga saja. Pesan tiga saja ya. Tolong diperhatikan." Kalau pikir ngekei resep, Bu. Kan dokternya bawa ngekei resep ini mboten. Siji, jangan ke rumah sakit. Duh, ini kan dokter ngelarang ke rumah sakit. Saya itu. Tapi ini resep hanya untuk Mas Zaki saja ya. Yang lain pasien saya tidak kasih resep sini. Karena sampean ini kan sudah dekat dengan saya. Satu, jangan ke rumah sakit. Karena fitnahnya besar nanti. Ini sama nanti kena COVID, kerungu, al akbar lockdown temenan. Ngoten loh maksud ini ku. Sudah, tetap di rumah saja. Yang kedua, ngombe yo degan ijo sing wakeh. Degan ijo itu apa? Termasuk as-samarat kan, buah-buahan. Sing nomor 3 maca hasbunallah wa ni'mal wakil. Lho, ana kiai dituturi dokter hasbunallah niku. Ngoten nggih, Dok. Lho, resepnya mana? Ya itu resep sampean, ndak usah ada resep-resepan. Mbok langsung bojo kula mi budal ndelek degan ijo. Piro? Tuku 20 ta 30 ngono. Maksudnya gawe berapa-berapa hari ngoten. Satu hari ya satu, Bu. 3 hari beres, Bapak Ibu. Wis gak ada obat, gak ada suntik, gak ada vaksin, gak ada apa. Beres. Sudah. Ini baru degan hijau. Belum lagi yang lain, ibu-ibu sing paling telaten. Semua buah-buahan itu mengandung unsur obat, vaksin. Contoh enten jeruk, jeruk lemon, jeruk nipis, ngoten nggih? Nggih saged obat niku, Bu. Enten malih bengkoang. Semua itu berasal dari bumi Allah yang disirami dengan air hujan. Ini cara sakniki enten jenenge polo pendem. Masya Allah, Bu. Sekarang ini para dokter dan ilmuwan-ilmuwan juga justru banyak yang cenderung kembali lagi kepada herbal, dan herbal itu memang bahan bakunya dari as-samarat. As-samarat ini, Bu. Dan nanti as-samarat ini, buah-buahan itu, menjadi makanan favorit di surga. Makanan favorit di surga. Panjenengan janji kok makan buah yang tumbuh dari bumi, kemudian sayur-sayuran, insya Allah sehat, Bapak Ibu. Dan itu dijelaskan Allah. Untuk apa? Rizqol lakum. Yang kesemuanya itu menjadi rizki buat kalian semua. Salah satunya rizki niku menyegarkan badan, menyembuhkan penyakit. Wong nek sehat niku enak uripe. Berarti napa? Semuanya unsur rizki. Lho, kadang-kadang memakan sesuatu yang manfaat itu pun gak eling ambek sing dadekno, ngoten maksud ini. Enak, Bu, mangan niku Masya Allah, apalagi gratisan. Blok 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 blok. Wis kelegen, eh gak ngomong alhamdulillah soal. Enak, rek. Makanya ayat ditutup fala taj'alu lillahi andada. Janganlah kamu menjadikan Allah itu saingan-saingan. Wa antum ta'lamun. Padahal kalian mengetahui. Napa sing dimaksud saingan itu? Banyak orang itu yang sudah mendapatkan nikmat dari Allah tapi tidak pandai berterima kasih. Pun Bu, Pak, kenapa orang tua dulu mengajarkan dia dua kalimat yang harus kita baca? Mulai moco bismillah, mengakhiri moco alhamdulillah. Walaupun dulu niku sekedar moco bismillahirrahmanirrahim. Padahal kalau kita membaca bismillahirrahmanirrahim niku ditafakuri, Pak, ditadaburi kalimat dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Niku iso nambah iman loh. Alhamdulillah rabbil alamin. Rumiyin enten kejadian haji niku tahun pinten supe kula. Jadi pesawat niku, Bapak Ibu, mengalami hampa udara. Pulang dari Jeddah ke Juanda. Hampa udara sampai niku lho selang-selang teng dhukur niku mudhun kabeh. Niku lak kabeh damel ngeten, Bu. Mantun hampa udara kenging koyok badai ngoten. Bu, goyang niku, Bu. Padahal mari haji kabeh niku. Mari haji kabeh ini logika kula wis siap mati sih nggih. Sik bengok-bengok ae sak pesawat itu. Ya Allah, tolong. Ya Allah, tolong. Jarine mari haji. Termasuk kula nggih bengok-bengok niku untuk menenangkan jamaah. Ya Allah, macam-macam. Eling nang Allah kabeh, eling nang Allah kabeh. Ya Allah, pun mati sakniki ya Allah, kula pun kadung tuku oleh-oleh akeh, macam-macam. Ya napa niki? Ana sing kula dereng mantu ya Allah, pun lamaran niki wau. Wis bingung kabeh. Rata-rata mereka yang ditakutkan itu masalah dunia. Itu ada beberapa menit spot jantung. Kula nggih wedi menungso. Tapi kan senjata hasbunallah wa ni'mal wakil. Tak waca kabeh donga-donga napa niku. Terutama sing endek-endek niku. Nek pun donga dawa lali pun posisi koyo ngoten niku. Dadak wis selamat aman mudhun teng Juanda, landing sret. Hore. Gak ono sing ngomong alhamdulillah iso arek-arek. Ngoten niku jenenge lali. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Dengan nikmat yang diberikan Allah yang begitu besar, Bagaimana syukur kita kepada Allah? Lah, syukur itu bagian dari iman. Sabar bagian dari iman, syukur bagian dari iman. Ibnul Qayyim nanti ngomongnya Pak. Syukur dan sabar dalam iman itu seperti napa? Badan, kepala dan kaki. Sabar niku sirahe, syukur niku sikile. Dadi tiyang niku nek urip gak gelem sabar padha ambek awak gak duwe endas. Melaku teng lapangan mriku ya napa sampean? Ya kirap-kirap sampean. Atau orang tidak bisa bersyukur, ada badan tapi tidak punya kaki. Nek karo-karone gak gelem sabar ya gak gelem syukur, padha ambek awak gak duwe endas, gak duwe sikil. Terus gentayangan teng lapangan ngoten, medeni bocah. Nah, ini ayat tadabbur. Bapak Ibu, sudah tuntas dan kita mencoba untuk menjawab pertanyaan sekitar 15 sampai 20 menit kita selesaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dikirimi Pak Najib, dereng kula mutolaah. Ini sakit kalau jawab, nek mboten sakit PR. Bismillah. Nomor 1, bagaimana hukumnya bila kita sedang mengaminkan doa kemudian bicara dengan teman sebelah atau jawab salam dari teman? Ngeten contohnya, Bu. Ana imam dongo, amin, amin, amin. Ana ngejak ngomong, "Cak, sarapan apa?" "Sego pecel." "Amin, amin." Niku jenenge seluruh. Seluruh niku gak duwe adab, gak duwe akhlak, gak duwe etika. Orang berdoa itu dialog sama Allah. Dan mengamini doa itu juga sama dengan dialog dengan Allah. Mosok omong-omongan sama selimuraken ngoten niku. Maksudnya nggih dituntasaken amin-amine. Ngoten niku pun ngejak omong-omongan ngoten. Mulane kula niki ndonga mboten nate dawa-dawa, Bu. Nggih jagane ngoten niku wae. Enak-enak amin terus dijak ngomong koncone. Niki mboten dijak ngomong koncone, tapi di WA ambek koncone. Nggih padha mawon. Mboten angsal, Bu. Nek saged fokus nggih, nek saged fokus. Dan ngejak omong-omongan niku lak mboten termasuk darurat, Bapak Ibu. Bisa ditunda kok ngoten. Terus enten pertanyaan malih niki. Umpamane ngejak ngomong, Pak. Misalnya ini nanti pulang dari sholat nopo bareng mulai nih ngoten lho. Kan enten kadang-kadang saya sholat tidak omong-omongan. Bener nih sing sholat niki anu. Sing sholat niki mboten jawab. Wis enak ngene. Engko mulai bareng ya. Gak mungkin. Nggak mungkin. Loh, tapi kan dia ini respon understanding nih, Pak. Bukti ini apa? Mari salam. Ya, ayo bareng ambil aku loh. Berarti kan dialog nih, Pak. Jenengan nek takon salate sah napa mboten? Salat tetap sah, Pak. Tapi mungkin mboten enten ganjarane, Pak. Wong niku pun istilah selingkuh teko Allah. Jadi ada yang disebut dengan boleh, ada yang namanya afdol. Panjenengan nek takon masalah fikih boleh ku kabeh niku lho boleh, Bapak Ibu. Nah, ini boleh dilakukan pada saat emergensi. Umpami nggih, ngapunten, ngapunten. Jenengan salat. Salate kok teng mburi dhewe. Cedek parkir sepeda motor. Utawa salat mriki enten kaca. Ketinggal sepeda motor sampean niku ape dicolong wong. Diutik-utik kuncine ngoten lho, Bu, nggih. Apa yang kita lakukan? Sama langsung parani, Pak. Wis kadung ketok ade. Napa malih sepeda niku kreditan durung lunas. Maling, sama parani niku. Enten ayate kok. Termasuk emergensi niku. Daripada sampean mulai gak duwe sepeda motor terus seneni bojo macam-macam tambah gak karu-karuan. Nek ngoten niku pun tawakal. Sudah ya Allah, saya serahkan semuanya. Ya hilang temenan. Atau ada kebakaran, nggih. Atau menyelamatkan nyawa orang, boleh, Bapak Ibu. Masih amin-amin sama tinggal mboten napa. Nek ate sekedar mulai bareng ae, lah apa ate omong-omongan nang salat niku maksud kula. Jadi tergantung bagaimana situasi kita mengajak dialog. Kalau bisa konsentrasi, Bapak Ibu, doa belum selesai terus diaminkan. Yang sholat nggak jawab tapi dengar dan akhirnya pulang barengan. Yo sampean niku mau. Kadang-kadang ngeten Pak nggih. Enten kejadian niku. Niki ceritane Pak Lik kula. Niki Pak Lik niki mantu, wetenge luwe ngoten lho. Wis dimasakno kali bule. Lah bule niku salat. Lah Pak Lik gak kanthi ngenteni bule niku mari salat, ditakoni ae. "Dik, pindange mbok tekek endi mau goreng?" Disimpen nang lemari. Ya mboten jawab. Ditakoni ae. Ngoten lho, Bu. Wah, akhirnya gak betah. Nang ndukur lemari. Ngoten niku sing dosa sinten? Ya karo dosa. Tapi munggo kata-kata dosane sing takon. Wong seru salat takon pindang lho ya. Makanya ngeten kan, nek badene salat, acara-acara pernak-pernik niku mohon dituntaskan. Biasanya bojo kula ngeten, Bu. Kadang ki ambek niku salat ngoten nggih. Kula badhe ndugi ngoten misale wayahe sarapan apa dahar napa niku ditelepon kula, "Bah, iki engko tak masakno wisan yo. Nang ngene kabeh ngombene sayure wis ngene-ngene kabeh yo. Soalnya aku maring salat duha." Oh niku bijak jenenge, Bu. Dadi mboten kula ganggu. Dadak kelalen bojo kula, sambele nyelempit, kula takoni ae. Sambele ndi? Bang salat duha kok takoni sambel. Pun. Niki pertanyaan cerdas niki, Pak. Saya dengar ada yang tiap hari sholat qadha 5 waktu untuk menyempurnakan sholat di masa kecil yang mungkin ada salah atau belum sempurna. Bagaimana hukumnya? Tidak ada perintah dan tidak ada larangan. Jawane niku nambeli sholat sing ditinggal-tinggal niku lho, Bu. Dadi sholat zuhure ping kalih. Apa oyuk ping loro, biyen tau tak tinggal, tak lironi saiki. Niki mboten enten perintah, mboten enten larangan. Yang diperintahkan oleh Allah, nek wis rumangsa kurang salat-salat sing rumiyin, bertaubatlah kepada Allah, tidak perlu mengulang salat dan perbanyak salat sunnah. Tiang niku nek pun tobat kan diampuni dosane, Pak. Ngelakoni salat sunnah, apa tujuan salat sunnah? Menyempurnakan salat wajib yang kurang. Niku jawabannya. Lha nek enten tiyang baleni salat balak-balik monggo, tapi kula sanjang ndak ada perintah, ndak ada larangan. Mosok wong salat niku dilarang kan mboten enak. Tapi sing paling apik melok aturan Nabi. Seluruh maksiat, meninggalkan salat niku lak pun maksiat sih. Nggih taubat nasuha, mantun niku perbanyak salat sunnah, mbuh tahajute, mbuh duhai atau salat sunnah yang lain. Niku cukup ngoten mawon. Kula wingi enten haji niku bendina tiyang niku, Bu, salate ping 3-3, zuhur ping 3, asar ping 3. Cek kathahe, Pak. Nglironi sing rumin-rumiyin, Ustaz. Nggih wis nek pancene sampean mantep koyo ngono ya monggo. Tapi kalau tuturi ada solusi lagi dari Rasulullah, nek dosa nang tobato, ayo diperbaiki salat yang sekarang sampai nanti dan perbanyak salat sunnah, karena salat sunnah itu menyempurnakan salat wajib. Nomor 3, bagaimana pengaturan shaf ketika sholat berjamaah untuk perempuan di masjid? Apakah didahulukan shaf yang depan atau yang belakang? Nek podo wedoke, Pak, tetep ngarep dhisik. Yang dimaksud hadis bahwa sebaik-baik shaf wanita itu belakang. Niku kalau ada laki-laki. Nek ana shaf kali lanang ngenten iki sing apik wedok niku teng mburi. Tapi nek padha wedoke tetep ngarep sing paling apik. Mboten ngisi mburi dhisik. Nah nek rebutan mburi ya napa sampean niku? Mburi akhirnya nang lapangan mriko sampean. Jadi ada hadis mengatakan sebaik-baik shaf wanita itu belakang ketika ada jamaah laki-laki. Katakan niki. Kan ada sebagian masjid niki ini kecuali pengajian kan ngeten iki biasa ibu-ibu. Ada masjid itu Bapak Ibu yang shafnya wanitanya di samping bapak-bapak. Ini hukumnya apa? Boleh, tapi kurang afdol. Niki saking kula jaluk supaya nek pengajian mboten ado-ado mriku. Tapi biasanya kan itikad itu di belakang. Paling bagus wong wedok niku mburine wong lanang. Walaupun di samping juga sah. Tapi nek sah tok sing paling apik ndolek afdhole. Nah nek padha wedok-wedok sing paling apik nggih ngajeng ngeten iki. Nek padha wedoke. Katanya hadisnya harus paling belakang. Masa enten, Pak, logikanya paling belakang? Jadi mburi dhewe, sing ngarep gak ono sing gelem ngisi, tambah mundur, tambah mundur, tambah mundur. Pun. Nomor 4. Ketika membaca Al-Quran, khususnya surat Al-Asr dan At-Tin, bolehkah kita berhenti di illa? Oke, terus dan seterusnya disambung lagi dari mulai illalladzina dan juga surat At-Tin ayat kelima. Jazakumullah. Bapak Ibu, niki masalah afdol mboten afdol. Enten wakaf bunder-bunder ngeten niki nggih. Bunder-bunder niki, enten nggih? Itu wakaf sempurna, Pak. Gak ono sempurnane wakaf nek bunder-bunder niki. Artinya nek pun bunder sampean mandek, aman pun. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Tiap bunderan mandek, aman. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Boleh, tapi memang cara maknanya sesuatu yang ada illanya itu belum sempurna. Contohnya wal asr innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia dalam kerugian. Mosok manusia iku rugi diterusno illa, illa kecuali, ya tambah bingung wong kecuali ngoten niku. Jadi masalah makna, ulama sepakat setiap bunder-bunder berhenti boleh. Lah, nek jenengan kurang mantep karena ada illah, sekalian dilanjutkan illalladzina amanu, ngoten niku lho. Kecuali orang-orang yang beriman. Nah, pun boleh dua-duanya. Mandek teng bunder-bunder atau kalau illa ya illalladzina amanu. Napa nek illa tok dosa? Mboten, tapi kurang afdol. Sing mboten angsal ngeten lho, Pak, Bu. Jenengan mandek nang bunder-bunder gak diterusno, ditinggal masak, ditinggal nang jeding. Contoh wal asr innal insana lafi khusr, ditutup, tinggal sarapan. Niki mboten angsal, wong durung jangkep maknane niku lho. Sesungguhnya manusia dalam kerugian. Tapi nek lafi khusr diterusaken boleh. Sami kali ini gitu. Fawailul lil musallin. Biasanya diterusakan tiang-tiang niku. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Maka celaka orang-orang yang sholat yang lalai dengan sholatnya. Celaka, mosok wong sholat niku celaka. Tapi boleh berhenti asalkan ambekan diteruskan. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Boleh langsung diterusaken. Sing mboten angsal niku fawailul lil musallin ditinggal walimahan. Niku mboten angsal. Niku akhlak nggih. Tapi ala kulli hal sedaya boleh, Bapak Ibu. Monggo zaman milih. Illa niku zaman biyen, Bapak Ibu. Guru-guru ngaji teng langgar-langgar niku mesti nguruki ngoten. Wal asr innal insana lafi khusrin illa, nggih eling nggih niku nggih. Niku zaman biyen. Zaman londo biyen. Sakniki direvisi sedaya. Nek kala illa nggih illal ladzina amanu. Nek lakar ngoten nggih mandek teng ngene napa bunder-bunder. Jadi wakaf bunder-bunder ini wakaf yang paling sempurna. Berhentilah di sana. Tapi kalau maknanya ini belum tuntas, jangan. Adapun kalau ada bunga, nah ini tergantung akad. Akad. Akad ini enten namanya murabahah, enten mudharabah, macam-macam niku. Nek tengene bank syariah kan akad bagi hasil, Ibu. Akad bagi hasil niku berarti napa? Panjenengan niku duit ditekek bank, diputer kali pengusaha. Kemudian dapat keuntungan, jenengan nggih dapat keuntungan. Tapi keuntungan niku sesuai dengan hasilnya. Kadang usaha niku enten sing rugi, enten sing untung. Nek rugi jenengan mboten kantuk. Makanya tidak fix bunganya, istilahnya bunga niku nggih. Nek bank syariah mboten fix, kadang nek untung kadang jenengan angsal kathah. Karena akadnya itu akad bagi hasil. Itu boleh. Pun. Tapi kalau konvensional niki ya sudah, Pak, konvensional ini kan sudah jelas, nah, itu riba gitu loh. Lah, terus apa nyantolnya di bank itu dizakati? Iya, dizakati, Pak. Kalau sudah satu nisab dan 1 tahun. Nisabnya uang itu sama dengan emas sekitar 36 juta. Jadi kalau ada uang di deposito ngendon sampai setahun di atas angka 36 juta, jenengan keluarkan 2,5% setiap tahunnya. Mboten eco ya nggih, kadang ini mboten eco, nggak usah nabung. Oh, niku peraturan kok. Dan tidak akan habis, Bapak Ibu. Dan 2,5% itu sedikit sekali. Tapi kalau jumlahnya hanya 10 juta, 20 juta, nggih mboten wajib. Karena tidak sampai nisab. Zakat mal itu syaratnya haul, ditunggu setahun dan juga di atas satu nisab. Nek umpamane kok tengah-tengah terus didamel entek, nggih mboten wajib. Niku jawabane. Wallahu alam. Terus bagaimana hukumnya membeli rumah dengan menggunakan sistem KPR, kredit pemilikan rumah? Hukum asalnya kredit itu boleh, Bu, Pak. Tergantung jenengan ngrediti teng pundi, ngoten lho. Kalau bank konvensional itu jelas riba, jelas. Karena ngeten lho, Bu, Pak. Nek bank konvensional niku jenengan tumbas teng developer, maringi DP nggih. DP dipun paringaken teng pundi? Developer. Terus sisa ini kita teng bank. Nggih, kengken bayari bank kali bunga-bungae. Niki jelas riba. Lho, napa enten sing mboten riba? Yang syar'i ada. Napa akade? Nggih murabahah niku wau. Satu, caranya bagaimana? Ndak ada urusan sama developer, urusannya sama bank. Biasanya bank syariah ini nerapaken ngeten, Pak. Kula ngomong tentang bank syariah, aku ape tuku omah nang Graha Tirta. Gak duwe-duwe. Tolong omah iku tuku dhisik. Setuju. Regine omah 200 juta, Bu. Akhirnya bank niki ngomong ngeten, "Ya wis, tak tukune dhisik omah sing mbok tuju iku 200 juta, tapi engko tak dol nang kon 250 juta. Oleh mbok bayar 10 tahun." Sah. Dan itu syar'i. Jadi rumah itu dibeli dulu sama bank, kula jenengan tumbas teng bank niku akad wa ahallallahul bai'a, ini kan jual beli. Mboten napa-napa. Sedaya masih mobil gak sampean mboten gak ada yatra kepengin tuku mobil nang kanca. "Eh, aku pengen mobil iko, gak duwe duit." "Ya wis, tak tukune dhisik mobil iku. Wis ya. Tak tuku 50 juta. Engko tak dol nang kon 55 juta, terserah bayar 5 tahun oleh." Niku namine syariah. Jadi KPR yang seperti itu akadnya yang dibolehkan dalam Islam. Tapi niku kula panjenengan niku bayar DP teng developer, kekurangannya anu. Urusan jual beli dengan bank tidak bisa. Ngoten niku AKT. Jadi kalau memang terpaksa harus KPR, terus yang kedua yang disebut syariah itu pasti tidak ada denda sama sekali. Nek enten dendone, Ibu, nek enten dendone niku jelas riba. Jenengan ngredit telat kono dendo niku jelas riba. Mulane kula takon teng kanca-kanca syariah, ya apa sih cara kerja syariah niki? Nggih tetep, Pak. Mungkin kula tagih niki bayar bayar bayar. Jadi rumah itu dibeli bank seluruhnya. Kula jenengan teko teng bank. Bank menjual kepada kita dengan kredit sekian tahun pun sepakat. Terus bayari ben wulan sak menten. 3 juta, 3 juta. Nek enten telate gak didenda. Nek sampai enten denda niku jelas riba. Dua kali gak iso bayar, tiga kali gak iso bayar, biasanya rumah itu disita, dilelang, Ibu. Nah, uang yang sudah dibayarkan itu dibalikaken kalih bank. Niki lho, Bu, Pak, sampeyan harus bayar sakmene wulan, ongkone sakmenten tak balikno. Tapi ini konvensional disita-sita temenan, Bu. Jadi itu jual beli dengan cara horor niku. Makanya tentang istilah horor nggih ngoten niku, Pak, Bu. Silahkan. Tapi nih saran kula, ambillah syariah. Enten ngrungokno keterangan kula niki sedih, Bu. Lah, kula pun kadung ya, ya napa niku? Wis kadung, sampean tuntasaken sampai entek, sampai lunas, dan berjanjilah kepada Allah gak baleni maneh. Karena riba itu dosanya besar, Bapak Ibu. Terus kadung, sampean tobat dengan Allah, terus pun baleni malih. Kadang-kadang tobat ana kesempatan ngredit maneh ngoten niku. Pancen hobine utang. Mboten napa-napa, Bu, wong hidup tanpa utang itu bagaikan malam tak berbintang. Tapi dengan cara yang syariah supaya barokah, ngoten. Napa mawon. Mudah-mudahan bank-bank syariah itu juga walaupun tidak sempurna, paling tidak itu lebih aman dari bank konvensional. Niku nek menurut kula. Kula nggih sing paling aman nggih kredit tanpa bunga niku, Bu. Nek cara mriki in house. Kula niku nggih sering in house niku. Misalnya enten anak kula butuh napa, in house. In house niku napa? Dia napa bayar teng developer nggih utang aja nih, utang niku angsal kok. Tapi kok pelimpahan pembayaran kepada bank niku pasti bermasalah. Pun, bagaimana hukumnya ikut asuransi jiwa kesehatan termasuk seperti BPJS? Haram. Pun, kalau gak macam-macam wis. MUI sudah memfatwakan haram, NU haram, Muhammadiyah haram. Tapi kenapa masih diramut sama negara ini? Gak ngerti kalau Bapak Ibu. Asuransi niku lho, Pak, Bu, ada tiga alasan keharaman. Satu nggih, ngapunten, ngapunten. Pun benci kula, wong kula ning jelasaken Nabi mawon. Engko aku gak diundang maneh. Cuma ngundang Muzaki haram-haram tok ae. Nyelametaken kula jenengan siji. Kula bayar, kula melok asuransi niku bayar premi 500.000 ben wulan. Bayar niku jelas, Bu. Tapi kalau jenengan iki lho, mboten jelas. Wong niku jagakno nek lara oleh, nek mboten lara mboten oleh. Niku berarti horor. Ada sisi penipuan. Nggih enten ribae, nggih enten judine ngoten lho. Wong kula menggadaikan nasib lara ambek mati ya. Dadi jenengan niku nggadekno nyawa jenengan teng mriku. Pun. Loh, apa ada yang diperbolehkan asuransi? Ada. Lah, niku lho, KPR itu tidak selamanya haram, ada yang boleh. Kalau niatnya sodakoh, jenengan ben wulan bayar 500.000 pun diharap-harap. Aku niat sodakoh, bok menawa ana dulur-dulur lian-lian iku butuh. Jadi sodakoh pun, mboten niat napa-napa. Tapi kalau sekitar naruh niatnya untuk nanti saat ini misalnya nggih, kabeh mboten jelas asuransi niku, Bu. Jenengan bayar 500. Enten tiyang niku lagi daftar asuransi, bayar sak wulan 500.000. Langsung loro. Oleh 100 juta klaimnya. Lho, ngoten iki napa ngoten? Ana sing bayar sampai 10 tahun, gak loro-loro. Niku namine bai'ul gharar. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'il gharar. Makanya saya ingin kepada pemerintah, ya sudah diusulkan, Bapak Ibu, supaya akad-akad BPJS ini jelas. Salah satunya tadi akad infak, tidak berharap apapun dari itu, top niku, Bu. Wis aku niat dene engko ana dulurku butuh ya wis digawe ngono ae. Niku. Nah, ini kaitannya dengan pemerintah, tapi saya tidak mau banyak berpikir tentang pemerintah kita. Ya memang kita bukan pemerintah syariah, ya napa malih. Nek wis kadung, nah, kecuali Bapak Ibu masuk pabrik itu sudah diasuransikan atau apapun yang kemudian mewajibkan pemerintah untuk rakyatnya yang tidak mau tidak kita harus ikut. Niku mboten saged nggih, sudah dimeloki mawon. Kula niki ada yang mengasuransikan. Ada perusahaan, mboten kula jaluk. Tapi wajib karena saya ya wis karepmu, kudu karepku kok. Kalau sudah begitu kan ya dijalani saja. Tapi kita bertobat setiap hari kepada Allah supaya nanti uang-uang itu baik. Kan enten sistem, kita tidak bisa keluar dari sistem itu, harus ikut. Kayak BPJS ini katanya sudah diwajibkan oleh pemerintah. Ya apa mana? Ya harus ikut. Nek kate bantah ya gak oleh urip nang Indonesia ngula. Tapi kalau bertanya tentang asuransi, ini jawabannya, Bapak Ibu. Ini harus disampaikan supaya kita mengerti dan kita berdoa kepada Allah supaya Indonesia ini selekas diberikan sistem yang syariah. Nggak tahu caranya bagaimana. Mbok ya apa caranya? Karena sistem kita ini sistem kapitalis. Nekek-nekek, Bu, rentenir nekek dan itu semuanya riba. Nauzubillah min dzalik. Ya, pun ngoten mawon. Si ono ae rek pertanyaan ini. Pun ada makalah di maure. Tafakur sesaat lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Bahkan dalam surat Al-Baqarah ayat 26 Allah merangsang manusia untuk memikirkan kecanggihan makhluk berupa. Lalu bagaimana cara membangun tafakur yang benar sehingga bermanfaat seperti ibadah 60 tahun? Nggih wau, Pak, kula jelasaken. Satu, harus ada perangkat ilmu. Wong tafakur itu butuh ilmu. Makanya banyak ilmuwan Amerika, Eropa itu yang masuk Islam karena ilmunya. Nek Buya Hamka niku sanjang ngeten, wong nek mlebu Islam iku mesti wong pinter. Tapi nek Islam murtad iku mesti wong kelaparan. Orang lapar, Pak, menggadaikan imannya. Jadi ilmu, satu ilmu. Terus yang kedua, butuh hati yang bersih. Banyak bertaubat, Pak. Nek atine kotor mboten saged ningali kekuasaane Allah, mboten saged. Masih teng meripat nih kalau gak isa mlebu. Ada orang dikasih corona begini ini ya biasa-biasa wae. Karena hatinya tertutup dengan dosa-dosanya. Karena itu banyak istighfar. Baru yang ketiga ini ya banyak merenung, Pak. Makanya unsur-unsur ibadah itu semuanya perenungan. Jenengan niku lah misalnya sujud nggih, Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Napa angsal langsung bangkit? Ndak boleh kan? Ada tumaknina, nggih napa mboten? Tumaknina itu rukun salat. Disitulah tempat kita tafakur. Makanya ojo cepet-cepet salat. Dilu mikir, dilu mikir. Sing dipikir niku napa sing diwaca? Niku kalau dalam salat. Kemudian ngaji, perintah ngaji napa? Warattilil Qur'ana tartila. Baca Quran dengan tartil. Napa tujuan, Ibu? Pelan supaya antara lesan membaca dengan pikiran yang memahami connect. Niku jenenge tafakur. Di mana saja kita berada, ayo tafakur. Lah wong sing angger tafakur ngeten iki, Pak, itu lebih mulia daripada mereka sekedar sholat, sekedar ngaji. Enten nggih? Turune wong alim sing ahli tafakur lebih baik daripada sholatnya orang bodoh. Niku pentingnya tafakur. Dan kita itu kelebihan dari makhluk lain apa, Pak, Bu? Otak, akal. Dan akal itu jangan didiamkan, puter untuk memikirkan kebesaran Allah supaya kita menjadi orang yang cerdas, yang dalam Quran disebut dengan ulul albab, orang yang diberi akal yang selalu menggunakan akalnya mengakses kekuasaan dan kebesaran Allah. Alladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsanah. Mereka yang selalu mendengarkan kalam-kalam yang baik, melihat kebesaran Allah dan mengikuti kebaikan itu. Terakhir, bagaimana hukumnya seorang muslim dalam hidup bersosial jika tidak peduli dengan lingkungan sekitar? Misalkan ada kewajiban iuran lingkungan tapi tidak mau bayar. Teko tak gak wong iki. Ya Allah, kok enten umat kayak ngeten. Tapi setiap hari masih mau menikmati fasilitas. Niki dosane double, Bapak Ibu. Siji, dia kewajiban iuran ndak bayar, niku dosa. Semua kewajiban yang disepakati, yang semuanya Membawa manfaat niku menjadi hukum Allah loh, Pak. Nek wonten kampung, siapa Pak RT, enten peraturan bahwa semua yang ada warga sini harus membayar iuran 50.000 setiap bulan. Walaupun itu peraturan RT, tapi karena disepakati dan untuk manfaatnya warga, niku sama dengan hukum Allah. Taat dengan hukum itu taat kepada Allah, durhaka dengan hukum itu juga durhaka kepada Allah. Kalau balik-balik ngomong, hukum positif manusia itu menjadi hukum Allah. Lampu merah niku sing gawe Dishub. Nek abang ngongkon mandek, Ibu, nggih. Kuning siap-siap, nek ijo budal. Dadak ana wong Islam iman ngakune abang nerabas. Dia bukan melanggar Dishub, dia melanggar hukum Allah. Ngoten lho. Sami kalian iki nggak bayar iuran, dosa. Watik gak bayar, menikmati pisan, dobel dosane ngono iku. Muga-muga teko wong kita, dadi iso berubah. Bapak Ibu, mekaten, ngapunten kalau belum ada yang terjawab, insya Allah dalam kesempatan akan datang. Hari ini semoga mendapatkan ilmu yang manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'ah. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.